sinong mati, sinong mati cakat kinari. Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bali lumut ambra kanggeng hawito dedenceng dencengan oh oh Mastunama sidam sekaring bawana langgeng Atmaja kunggir anakku wong gagah wong sentosa rawan sawise satata nggonmu ngadhep padha kanthi harjo sapraptamu Bambang Rawan tansah pinayenganing kawidadan niring sambikala sowan kula Rama Mremban kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Rama Mremban Resi Janati iya Bambang Rawan ndak tampa ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanana. Lho pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Kakang Sagutra padha rarjo sak rawuhmu, Kakang. Iya. Yayi Resi tansah pinayenganing kawidadan ring sambikala. Aku ngaturake basaku wae katurku, salam taklimku katur ngarsaning Yayi Resi. Iya Kakang ndak tampa tiba sepadha-padha. Kakang Sagutra apa dene Bambang Rawan wonten dawuh Kanjeng Rama. Apa to sababe wis sawetara pun Rama lenggah ana ing pecrabakan nanging durung kepareng medhar pangandikan. Krana gumana musik suksukan rasaning pun Rama yen to ngelingi marang lelakon ing ngembus kepungkur. Bambang Rawan wonten pangendika ing ngadhawu mesti wae sira kelingan duk nalika atmajaku Bambang Rawan isih timur sartane suka rembe kene isih ke bawah keprintah negara ing Eka Cakra mongko nalika semana ingkang dadi nalindra ing Eka Cakra kuwi kang aran Prabu Boko kewajibaning kawula sak negara ing Eka Cakra pendhak sesasi pisan kudu ngaturake jalma menungsa dadi panganing Prabu Boko nalika semana ingkang ketiban sampur ya kuwi pertapan Sukarembe ya ing padukuan Sukarembe kene jaman semana ingkang dadi pangareping papan Sukarembe kene wong atu Amursi Janadi sakulawarga mula gandeng bingung rasaku sapa ingkang kudu dadi cadhong dhaharing Prabu Boko tumuli nalika semana pun bapa ingkang nglirakake uriping pun Goko dadi panganing Prabu Boko nanging Gusti ora ngeparengake mung tekan semana umuring Resi Janadi tumuli praptaning Dewi Kunti lan para Pandhawa ingkang nalika semana padha isih timur wekasan kanthi pitulunganing Dewi Kunti Tali Broto Raden Bratasena ingkang nalika semana ndak aturake dadi korban panganing Prabu Boko malah bisa gawe sirnaning Prabu Boko wekasan para kawula sangeka cakra uwal saka regemenaning Prabu Boko ratu ingkang watak angkara budi candala Rawan kula wonten maring ngadhawu nalika semana mbok menawa anakku lanang isih kelingan nalika pun bapa ngaturake prasetyaku marang Dewi Kunti lan para Pandhawa merga nalika semana aku wis kepotangan budi kalawan para Pandhawa uripku disambung dening anak-anak ing Dewi Kunti ya kuwi para Pandhawa nganti tekan seprene
mula kawetu ucap prasetyaku marang Dewi Kunti, besok lamun para Pandhawa bakal napaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun, pun bapa saguh mati dadi tabuk tawuring aprang kemenanganing para Pandhawa. Rawan gandeng dina samengko wis bakal nyaketi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun, anane pun bapa sak pejagong kelawan anakku Bambang Rawan ingkang wigati. Wong tuamu aku mung kepengin jaluk pamit. Aku pasrah pertapan suka rembe kene marang sira Bambang Rawan. Lilakno wong tuamu budhal marang negara ing Wirata, aku bakal pasrah pati urip marang para Pandhawa. Ngiklasake patiku kanggo kamenanganing para Pandhawa Bambang Rawan. Punapa ta mirah ingsun prihatin waspogung mijil ong tuda tanpa karya senggang rinemekan Gusti ong Kanjeng Rama. Mesdinipun paduka Kanjeng Rama mboten perlu bidal dateng negari Wirata, masraken dateng sugeng paduka dateng para Pandhawa. Bambang Rawan wonten dawuh, ala alaning menungsa urip ana ing alam padhang kuwi lamun wis nglincati marang prasetyaning ati sarta wis wani nglincati marang janji kang wis diucapake. Luwih-luwih bapakmu iki pendhita, aku ki wong sinembah wong sak Sukarembe, aku ki wong kang diaosi kabeh para kawula sak Sukarembe. Yen nganti aku nglincati apa wis nate tak ucapake marang Dewi Kunti Talibrata tetel kabrahmananku. Luwe-luwe wis ora ana gunane aku urip ana ing alam padhang ing atase aku pendhita, lah kok dadi aku wani nglincati lawan apa ingkang dadi wis tak ucapake. Bebasan sarah mungguing layutan wastra lungset ing sampiran. Ora ana gunane aku urip ana ing alam donya. Mula kang sangga kuwi Bambang Rawan, gandeng kowe isih enom, jangkahmu isih hamba. Ikhlasna wong tuamu bakal marep ana ing negara Wirata, pasrah pati kelawan para Pandhawa. Ingkang wis nate tak ucapake kelawan Dewi Kunti Talibrata. Kowe ora usah melu-melu perkara iki. Kowe keriya ning Sukarembe kene, kowe dadi gantine bapakmu, kowe dadi pengareping para kawula sak Sukarembe. Kanjeng Rama, menawi paduka bidal dhateng negari Wirata esti ning manah kula, kula mboten badhe saged kantun. Krana paduka Kanjeng Rama paring dawuh utawi sampun ate ngunjuk atur ngersanipun Dewi Kunti, bilih pejah besang paduka badhe paduka ikhlasaken kinarya tabuh tawuring peperangan Bratayuda kamenanganing para Pandhawa. Estunipun ingkang dipun sambet sugengipun menika mboten namung paduka Kanjeng Rama, nanging dipun sambung gesangipun niku Bambang Rawan ugi ngraosaken. Mila menawi paduka Kanjeng Rama menika sagah pejah kinarya kemenanganing para Pandhawa, menawi kula mboten tumut perkawis menika Kanjeng Rama, sami kemawon kula menika satunggiling putra ingkang mboten saged netrepi tembung putra, miwah mboten saged ngaturaken dharma bekti dhateng paduka Kanjeng Rama. Esining manah kula menawi paduka Kanjeng Rama ngiklasaken sugeng paduka dados tabuk tawar kawraning para Pandhawa, kula ugi mboten badhe kantun, kula sagah pejah kangge kamenanganing para Pandhawa sareng kalian paduka Kanjeng Rama. Mboten wonten ginanipun kula gesang menawi mboten tinenggan paduka Kanjeng Rama minangka dados tiyang sepuh kula Kanjeng Rama. Kok dadi luhur temen bebudenmu. Ing atase kowe kuwi isih enom, nanging kowe ora awek. Kowe ora gelem nguncati lawan prasetyaning atimu nalika kula wargaku ya klebu kowe lan kabeh ing mapan ning Sukarembe kene uripe disambung dening Dewi Kunti lan atmajane kabeh ya kuwi para Pandhawa. Wah, sik. Yayi Janadi, Kakang Sagutra kepiye? Oh, sak tenane aku ya arep matur ngersaning Resi Janadi. Ana sambung rapete karo kahanan sing wis kelakon. Yen sampeyan disambung uripe karo para Pandhawa,
Nek aku go nate nampa kabecikan saka Raden Permadi ya kuwi atmajaning Dewi Kunti. Donalika aku ora iso atut karo bojoku ya kuwi Niken Ratri. Nalika semono aku duwe bojo nom ora gelem ngladeni karo aku tumuli diatutake. Satemah bojoku gelem leladi karo aku sak tataning wong bebojohan. Jroning atiku nalika semono uga wis nate munjo atur karo Raden Permadi gandeng panjenengan sampun dadosaken sarana gesanging lair batos kula Raden. Mila pareng mboten pareng benahi benjang paduka badhe napaki perang ageng Bratayuda. Pejah gesang kula aturaken dhateng Raden Permadi kinarya tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa. Mula yen Resi Janati bakal budhal ana negara Wirata karo anakmu Bambang Rawan. Aku ora bakal keri. Aku ya melu bakal pasrah pati urip kelawan para Pandhawa. Kakang Sagutra, yen to kabeh pok katelune wis padha manunggal dadi siji, mundak dadi pengarep-areping para Pandhawa. Aja nganti dibatin dening para Pandhawa yo. Bambang Rawan lan Kakang Sagutra budhal lumarepo ning negara Wirata pasrah pati urip kelawan para Pandhawa. Kowe aku lan apa dene anakku Rawan saguh mati kanggo kamenanganing para Pandhawa. Ngunggu Kanjeng Rama kula dherekaken. Ayo Yayi Resi Janata tutke sak laku jantramu. Ayuto kepapak bawat nyobentar oh. Kepapak nyomong gue ngaloko oh. Wah jagat ibu patuh deh jagat pangis tunggul mandek lakuku ketemu karo sewijining brahmana nyandang cara pandhita. Penemban kowe kuwi sapa?
pendhita ngendi lan sapa peparepmu? Nun amit pasang Kalimantabi tinebine ing ladeni dumawaing tawang towang sinuwun. Menawi paduka ndangu kalian jasad kula, nami kula pun Resi Janati. Resi Janati kasinggihan mekaten. Saka ngendi? Kula saking Pertapan Sukorembi. Menika anak kula pun Bambang Rawan. Oh ya, anakmu Bambang Rawan. Inggih kasinggihan mekaten. Menawi dipun keparengaken kula nyuwun dawuh, Gusti ingkang sinuwun menika sinten? Yen kowe durung tau tepung karo aku dipungake Nalindring Turilaya. Kadange taruna Nalindring Ngastina Prabu Duryudana ya Prabu Joko Pitana aku Prabu Bugodenta. Sinuwun Prabu Bugodenta ya. Ngirit wadyabala segelar swapan jabak tumbakipun kados mekaten kathahipun ngantos kados samudra angroko wonten ing jedharatan. Panjenengan sinuwun badhe tindak dhateng pundi? Janadi, wonten timbalane ngadawuh. Ngerti yo, yen to budhalku saka negara ing Turilaya mau pancen darbe niat nyawiji ana ing negara Ngastina. Sabab kabar sing tak tampa Bratayuda bakal dadi. Ora suwe meneh Bratayuda bakal lumadi. Mongko kadangku sinuwun Prabu Duryudana kuwi ingkang bakal lumawan kelawan para Pandhawa sakurawane mungsuh para Pandhawa. Aku nampa nawala yen to aku kinen ngrewangi kelawan kadangku Werda Kakang Prabu Joko Pitana. Mula tumuli aku nganti wadyabala kabeh lak budhalake saka ing Turilaya. Ing cipta mung bakal sak biantu kemenanganing para Kurawa. Oh, mekaten sinuwun. Ya. Lah saya tak takon. Nelonjong botol lakumu wigatine apa? Nyuwun pangapunten menawi ngaten panjenengan kalian kula menika lampahipun ngalir kalian ngidul. Lho, ngalur ngidul piye? Sabab kula budal kalian anak kula pun Bambang Rawan menika sejatosipun kula badhe sowan kalian para Pandhawa. Sowan Pandhawa piye? Sowan kalian para Pandhawa badhe ngaturaken pejah gesang kula. Sabab ngaten sinuwun. Kula rumiyin tau dipun tulungi dening Dewi Kunti lan saat majanipun ingkang winastan para Pandhawa saking regemanipun Prabu Boko ing Eka Cakra. Satemah kula mboten siyos pejah krana dados tedhanipun Prabu Boko. Mila pangraos kula menika rumaos utang nyawa kalian para Pandhawa, mila dinten sak mangke badhe kula saur supados sak mangke pejah kula menika mboten pikantuk margi ingkang peteng. Krana kula tasih gadhah sambutan wonten ing jagat. Mila sambutan kula menika kedah kula lunasi sinuwun. Sranane kula sowan dhateng para Pandhawa wigatosipun sak mangke kula pasrah pejah kula dhateng para Pandhawa. Pejah kula sageta kinarya tabuk tawuring peperangan Bratayuda saengga sak mangke sasampunipun kula dados tawuripun para Pandhawa, Pandhawa saged ngukup kamenangan ngirnakaken sangya para sata Kurawa sinuwun. Piye? Semarat gladhai kuwi manus semaning jajalanan. Mesine kudune kowe iki mikir. Kowe adu arep karo Prabu Bugodenta. Wis cetha nggonku ngandhakake. Yen to aku iki kadang tarunane Nalindring Ngastina Kakang Prabu Joko Pitana. Lah kok kemecap cangkemmu kowe muni yen to Pandhawa menang Kurawa kalah. Upama kowe pendhita ngerti sadurunge winarah, nang aja pisan-pisan kowe wani ngucap tembung sing kaya mengkono mau nang ngarepe Prabu Bugodenta. Sabab nggonku sengit ngigit-igit bebasan nganti dikucir ora bakal ilang nggonku sengit karo para Pandhawa ing wis misake Bugodenta karo dulur-dulurku kabeh para sata Kurawa. Duk nalika ana lakon trajon aku digenjot karo Bratasena nganti pisah karo dulur-dulurku. Ora lega rasane ngatiku ning Prabu Bugodenta yen to durung ngokop getih para Pandhawa. Lah kok kowe pendhita gunung cumalena ndrewili kok grojokan nyerwet kaya bathet sewu nepa pantegalan. Kowe arep gawe kemenangan ing para Pandhawa. Hei Janadi, wonten dawuh sinuwun. Kowe rasa dadak gawe kemenangan ing para Pandhawa ning saiki tak walik. Dipun walik kados pundi kowe melu aku? Kowe njaluk bayar piro? Yen perlu kula wargamu sing tok tinggal tak uripi pitung turunan. Ning waton kowe saguh mati kanggo Kakang Prabu Joko Pitana.
dadi tabuk tawuring para Kurawa ben Kurawa menang ning Bratayuda. Nuwun sewu. Tiyange krasaken pejagesang menika kedah lair batos mboten sarana dipun tumbas mawi menapa kemawon. Upamiya kula sagah dados tabuk tawuring para Kurawa sarana dipun tumbas mawi Prabeya. Langkung-langkung menawi kula menika dol tinuku bab kula warga dipun gesangi pitung turunan anggen kula ngaturaken nyawa kula dhateng para sata Kurawa menika mboten wonten ginanipun. Amargi ngisnebut tabuk tawuring peperangan menika kedah ikhlas lahir batin. Mboten wonten raos sanggundel. Krana sukma kula benjang menawi sampun pinanggih kalaning ingkang damel jagat. Inggih kula ingkang badhe ngaturaken pikajenganipun para Pandhawa saged menang wonten ing Bratayuda Jaya Binangun. Ora mingkat tunggal kula mumpang. Gelagleng wi manus maning jajalan. Kowe wani bakal nyikara karo wong tuaku. Ayo tugulen dhisik janggane Bambang Rawan. Wah, lakon tan pengajammu mati dene obat kowe. Wah. Mungsuh Prabu Bogodento ketiwasan Romo Penemban. Nyatanipun Prabu Bogodento nalinduring Turilaya menika dibya Sura Sekti Kalintang ingkang putra mboten saged nerenggalangi kridhanipun Sang Merata Prabu Bogodento. Ila dalah mbok menawa iki dadi pacoban nggonipun bapa kelawan sira kula Bambang Rawan masrahake pati urip marang para Pandhawa kudana pepalang ya kuwi nata ing Turilaya Prabu Bogodento. Kakang Sagutra piye? Oh, mlayu wae. Golek dalan liyane dalan kene sing baku prapting negara ing Wirata. Ngaturake pasrah pati urip marang para Pandhawa ora sah ngladeni Nalendra Prabu Bogodento.
mengko mundhak dadi pengantu antuning para Pandhawa. Bambang Rawan golek dalan liyane kene ayuh mlayu prapting negara Wirata Cah Bagus. Ora tatanan wis digawe kepenak uripe dadi tawuring Kurawa, mongko uripe pitung turunan kula wargane bakal tak tanggung. Lah kok meso mlayu golek dalan liyane, dalan kene sing wigati prapta ning negara Wirata. Alah jebul menungso, menungso wis do minger kiblate. Resi Janati sak anake masrake pati uripe marang para Pandhawa dadi tawur kemenanganing para Pandhawa. Wah, ladalah nyawa kok ming dijoli karo Darma Bekti iki model piye kuwi? Ora habis pikir aku. Yo. Dadi atur ngesaning Kakang Prabu Joko Pitono supaya luweh prayitna ati-ati ngadepi tumapaing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun.
biat langening kalang yuana gelar pandan muncar tinon lir kekonang soram sorot hitan badang om om Kanjeng Hyang Padmur Siwara Bisma mesti kemawon kula badan badhe nyuntak dateng kegembolaning raos sampun ketingal bilih bingung bingleng kenganglangan manahipun ingkang wayah pun Duryudana dangu sangsaning dangu badhe nyaketi perang ageng Bratayuda monggo sampun katondo sowanipun duto saking Pandhawa ingkang rambah kaping kalih setunggal Kanjeng Paman Prabu ing Pancala angga kalih Kanjeng Bibi Kunthi ingkang badhe njabel negari Ngastina lan Kendra Prasta sak jajanipun ewadene duta pengawaning Pandhawa kalih menika kala wau saged kendhang kapracundhang saking negari Ngastina lulayu ing mestine wis ana tandha-tandha saka sing gawe jagat ya kuwi para Jawata ngemutake kelawan Putu Prabu Ngastina. Rawing para duta pengawakaning Pandhawa, ya kuwi anak Prabu Pancala sartane putuku Kunthi Talibrata. Sayektine yen to Putu Prabu Ngastina ora cukeng sarta adreng angukuhi negara Ngastina lan Kendraprasta, mesine ora bakal kelakon tumapaing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun nanging semune sira Putu Prabu wis di utawa wis winengku dening kemilikan derajat pangkat lan bondo dunya wekasan sira ora wanuh marang tata krama nganti duta pengawaking Pandhawa loro cacahe mbok anggap kaya wong papa riman ngulandara mbok anggap kaya wong jalma wanan ing atase kuwi pamanmu ing Pancala angka loro bibimu ya kuwi Dewi Kunthi Talibrata parandene ora mbok sugata kanthi tata krama lan unggah-ungguh ingkang sakmestine anak kelawan wong tuwa nanging malah mbok anggap kaya dene wong sudra sempali oh putu prabu kahanan ingkang kaya mengkene mau tumrap Bisma bareng tak sawang lah kok ngegirisi temen apa ingkang bakal dumadi kelawan putu-putuku Kurawa yen to nganti cukeng lan adreng nggon mung kuwi brut utawa ngukuhi negara Ngastina lan Kendraprasta satemah perang gedhe mengko ora bakal bisa diselaki bakal dumadi marata coba pitungan bakal pira kae wong kang ora ngerti kentang ki muling lelakon pojok plereting kahanan padha kasempyok ing aradan dadi korbaning perang gedhe bakal pirang nyawa ingkang bakal mati mblasah kaya babatan pacing yen to Bratayuda kuwi dadi mongko kabeh mau mung rebut kamukten ya kuwi Ngastina lan Kendraprasta upama ta Putu Prabu Ngastina kuwi gelem maringi separoning praja Ngastina lan Kendraprasta sak jajane mesti wae Pandhawa bakal nampa yen to Pandhawa nampa Putu Prabu ikhlas sayektine perang gedhe mau bakal ora kelakon ning Tegal Kuru Kasitra nyuwun pangapunten sewu-sewu kalepatanipun ing abdi ping kepatihan Tadah Wadana kula kinten menapa sampun paduka tindakaken menika sampun trep kelawan jejering Nalindra mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun negari kok dipun suwun dening tiyang sanes monggo paduka tumuli maringaken lajeng wonten pundi lenggahing Nalindra ingkang sampun sinampiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pranatan amis baji ning negari menika wonten pundhaking Nalindra paduka baritipun pepoyok dening para kawula Nalindra Ngastina badhe dipun iyas dening para kawula sak negari Ngastina sinengguh Nalindra ingkang boten tetek tangguh tuwin tanggon penggalihipun ing ngatasipun negari dipun suwun dening para Pandhawa dipun paringaken ateges panjenengan mentala nyengsaraken para kawula negari Ngastina Gusik Suman kok kowe iso matur yen to Putu Prabu Ngastina maringake negara marang para Pandhawa kok para kawula padha sengsara uripe. Kuwi dasarmu apa?
tartemtu gesangipun para kawula mboten nikmat kados nalika nalindranipun dipunasta dening anak Prabu Ngastina. Sing kandha sapa? Kuwi contone patih wong ora gelem tedhak ning Karang Pradesan, ora gelem nyaketi marang para kawula. Ngertimu mung kabar saka punggawa lan nayaka ing nampa bayarmu. Supaya punggawa nalika mau ngaturake kahanan Ngastina becik ayem tentrem, nanging sejatine kang dumadi ora kaya mengkono mau. Kawula Ngastina akeh kang padha kekurangan sandang pangan, padha kekurangan sandang buga. Kabeh uripe padha rekoso. Ning semune kowe ora gelem tilik, kowe ora gelem niti priksa kanggo netra waloka, ora gelem nyaketi marang para kawula. Mulane kowe bisa matur yen kawula Ngastina kuwi ayem tentrem, nanging sejatine kang dumadi sewalike kaya sing tak aturake mau suman. Nggih, kula nuwun sewu. Menawi kula dipun parangaken matur ing Rama ing Mandaraka sak mangke namung badhe caos atur. Saenipun lho, saenipun negari Ngastina menika sampun dipun paringaken sepalih. Nanging wetah. Wetah kula aturi maringaken dhateng kadang paduka para Pandhawa sak ngendra prastanipun dipun kunturaken dhateng pangaosipun para Pandhawa. Margi menapa ta sababipun dening ingkang Rama ing Mandaraka wantun matur ing kados mekaten, kula menika wong tuwa, kula menika kepengin anak-anak kula Pandhawa lan Kurawa menika rukun. Anak-anak kula Pandhawa lan Kurawa menika ayem. Srananipun jangan diku anak Prabu kula aturi maringaken negari Ngastina menika dhateng pangaosipun para Pandhawa sak ngendra prastanipun. Menawi paduka anak Prabu menika badhe mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda, kula menika wong tuwa, kula wis kewawoken mangan gempalaning jagat wis kewaregen. Kula menika nedha legiasi ning kahanan jagat menika sampun kewawoken. Kula sampun tuwuk dados Nalindra, kula sampun marem kekeceh Brana Picis negari Mandaraka. Menawi Ngastina menika kaparingaken dhateng para Pandhawa, Ngendra Prasta kawangsulaken dhateng para Pandhawa, menawi panjenengan diku anak Prabu kepengin dados Nalindra, Mandaraka kula aturi ngagem. Mandaraka kula aturi ngagem, wetah nggih wetah. Mboten badhe kula longi, mboten badhe kula prail dados kalih, nanging wetah kula taturaken dhateng anak kula mantu ingkang kula tresnani. Inggih menika anak Prabu Duryudana. Kula trimah mendhita. Kula trimah mendhita pados margi ingkang sampurna menawi sampun caket dhateng telas tulisipun Prabu Salya. Menika atur kula. Bawa turu. Lho wonten taring adawuh. Atus pundi mangkiwon bapa ing Sukalima? Oh, lho le. Kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas alas dadi wana. Nuwun sewu, Nger. Menawi jenengan diku anak Prabu Duryudana menika ndangu dhateng bapa ing Sukalima, ingkang bapa mboten saged matur jernyatanipun. Kula menika ngrumaosi wonten negari Ngastina menika namung tiyang dedheple. Kula menika pikantuk derajat pangkat saking paringipun ingkang Rama Sinuhun Prabu Dastarata ingga sak mriki. Kula suwita dhateng jengandika anak Prabu Ngastina. Mila pangraosipun ingkang bapa ing Sukalima menika namung gadhah atur ingkang sekedhik. Menapa ingkang paduka kersakaken kula namung sendika dederek. Negari menika dipun paringaken dhateng para Pandhawa. Kula ugi jumurung menawi paduka menika angekai negari Ngastina menika lan Ngendra Prasta kula ugi nderek sabab ingkang bapa ing Sukalima menika mboten ajrih getih wedi mati dipun ajokaken wonten pabaratan. Menawi jengandika cukeng inggih menika ngekai negari Ngastina lan Ngendra Prasta sak jajanipun nggir anak Prabu Ngastina. Ong Permara rang manguswam yo ngambreng. Ong kadi karunaning kaswase yen aneng marga malalat tumiring Sang Kanda Wastratmaja. Long-long lalu mangulati. Didem madaling pasih wakan negari Ngastina. Paribasane kaya betet sewu nebo pategalan pandingari monono poro sepuh. Tinampi noto Ngastina Prabu Duryudana. Saya kodeng penggaling noto Ngastina. Satemah katingal daleweran punang riwe mijil saking selo selaning pelarapan.
katingal bingung noto yang astro Prabu Duryudana dadak sakoleng mangke kasaru geder njaba samyalok ana kreta ingkang mudhun saking Dirgantara dupi mandhap saking kreta nengki noto ing Durawati ingkang minggah datulih karya cingak kang samya mlihat kaget noto ing astro Prabu Duryudana wau. Tatkala Narpa Kresna tan tulusa Garwandan Muncar Inon Lir kekunang Soram sorot ikan Padang Om Om Jagat Dewa Bathara Prabu Sarawu Paduka Kanjeng Prabu Durawati Rayi Paduka ing Ngastina ngaturaken pasegan punakrami Koko Prabu Yayi kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati namung kemareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka Kunju kula tampi andadosaken suka marwata suta raos sing manah anak Prabu Indrawati katuran karaharjan nggih paman Prabu salya ing Mandaraka kemarin yang putra yang dua rokok ngaturakan sembah pangabekti kulo kunjuk paman iya kulo tampinggir dawa sami-sami putu Prabu podokan dirharjo sarawuh munggir putu Prabu Kresna eyang kemarin yang wayah ngaturakan sembah pangabekti kulo kunjuk kanjeng eyang iya iya ndak tompo pengestu yang pun eyang tanpa nono kulo pun dinggo jimat paripe lole anak Prabu Darawati katuran karaharjan gir bopo penemban soko limo minantu ing suka Basuki sowan kula kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk bapa penemban oh inggih kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing suka lima Koko Prabu wonten dawuh
damel kagiat raos sing manahipun ingkang rayi Ngastina. Geger sanggaring para nayaka punggawa lan kawula sami alok mrayu wonten kreta ing mandhap saking Dirgantara. Jebul jengandika Kanjeng Prabu ingkang kepareng rawuh wonten negari Ngastina. Inggih. Kula ingkang sowan ngersanipun Nyai Prabu Duryudana. Menggah menapa ta wigatosipun? Dene jengandika pareng rawuh wonten negari Ngastina. Yayi. Wale-wale menapa? Sowanipun ingkang ngeroko ing Dwarawati wonten negari Ngastina menika mboten saking pikajenganipun ing ngeroko piyambak. Namung dapur minangka dados pengawakaning para kadang-kadang kula para Pandhawa. Minangka duta pengawakaning para Pandhawa diutus dening kadang kula Yayi Punta lan sak kadang kadianipun supados ingkang ngeroko ing Dwarawati sowan wonten negari Ngastina wigatosipun. Mboten saged kejawi namung nanjehaken perkawis negari Ngastina lan Ngendra Prasta sak jajanipun. Lan mugi andhatosna ing kawuningan bila sawanipun ingkang raka ing Dwarawati menika mboten kok badan sepoto. Nanging ugi wonten rawuhipun Jawata sekawan. Inggih menika Iwang Pikulun Narada, Iwang Pikulun Kanwa, Iwang Pikulun Janaka lan Rama Parasu ingkang bakal dados paseksen lumados sing lelampan wonten negari Ngastina menika anggen paduka paring pangandikan. Badhe ngiklasaken negari Ngastina tuwin badhe anggondheli negari Ngastina kulawan Ngendra Prasta menika Yayi. Mlenging saking menika. Suluh sanget panyuwunipun ing Raka Indrawati dinten sakmangke kepareng paduka Yayi Prabu paring dawuh. Supados sineksen dening para Jawata. Kodrating jagat menika mangke lumampahipun kados pundi menapa inggih Brata Yudha badhe kelampah. Menapa Yayi Prabu Duryudana menika ngiklasaken negari Ngastina lan Ngendra Prasta sakwetahipun wangsul dhateng pawaosipun para Pandhawa Yayi. Gunjang Kanjeng Langit kelap-lapatun lir kincanging risang mawe gandrung inggih kula mboten badhe selak sampun rambah kaping 3 klebet paduka Kanjeng Prabu minangka dados utusaning para Pandhawa. Namun nuwun sewu, kula mboten tuwin dereng saged munjo atur dinten samangke. Gandhing Kakang Prabu mriku kalebet tamu agung wonten negari Ngastina, mila kelilanana samangke kula nyugata pasugatan hunjukan tuwin dhaharan. Ingkang sampun dipun samektaaken dening Paman Harya lan kadang kadian kadang paduka para sata Kurawa. Sasampunipun mangke ketingal seger nggih nyawangunjuk sarta tuwuk nggih nyadhahar satemah kula saged ngulir budi ngasah kadewasan badhe munjo atur ngersa paduka Kanjeng Prabu Durawati. Yayi kula nyuwun pamunten sawetawis kawan dosa dalu kawan dosa dinten menika kula mboten nedha wae dami kasranipun kula nedha nglampahi poso kula mboten angunjuk toya ingkang seger miwah kula mboten adahar dedaharan ingkang mirasa krana sowanipun ing Raka Indrawati menika minangka dados panengaraning lelampahan jagat ing badhe dumados menika Yayi. Lho Prabu mboten kepingin sanget tirta kambuja ingkang sakalangkung seger dedaharan woh-wohan ingkang kanyatanipun sakmangke sampun kula sugataken. Sobat sak mangke paduka Kanjeng Prabu ketingal seger tindak tebi saking negari Dwarawati dumugi negari Ngastina. Nggih Ranak Prabu. Menapa ingkang dipun aturaken sinuwun Prabu Ngastina menika mboten nok kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Akhiripun badhe anyugata dhateng jengandika anak Prabu ing Dwarawati menika lair batin sampun ngantos nggadahi panyakra bawa ingkang mboten-mboten. Monggo to kulaturi ngrahapi menapa ing sampun badhe dipun aturaken dening putra-putra tawi kadang-kadang paduka sata Kurawa. Karta marma dursasana kadang mutuwa dawana nyawisake pasugatan marang Datulaya supaya didhahar nata ing Ngastina Prabu Duryudana apa dinata ing Dwarawati. Nggih, paman ngestaken dawuh. Thank you.
Astina Maha Prabu Duryudana alon nangandika angandika winuring samu ing Prabu monggo menika rambat dan sampun jumawis monggo ngger sampun ngantos jengandika sinuwun Prabu Indrawati badian duo dateng niat saenipun anak Prabu Ngastina monggo kula aturi dahar kula aturi nyekecaken ingkang langkung prayogi mangke sak sampunipun anak Prabu Ngastina lan jengandika anak Prabu Indrawati sampun ketingal seger nggenya dahar miwah tuwuk nggenya ngraosaken pasugatan menika tumunten anak Prabu Ngastina badhe paring dawuh perkawis Ngastina lan Ngendra Prasta sak jajanipun nggir gunjang kancing langit kelap-lapaton alir kincang ing risang mawe gandrung eling-eling titising sang Hyang Bathara Wisnu milopono dateng akal ukiling Rekyana Patih Harya Sengkuni tuwin sanggyaning para sata Kurawa ingkang sampun nyawisaken rampatan ingkang sampun dipun campuri daru beksi wisa racun ingkang neniwasi parandiri sanata Indrawati datan mandhap saking palenggan datan kersa ngunjuk miwah datan kersa andhahar dadya gempong penggaling Rekyana Patih plasa jener sigra ngawih sanggyaning para sata Kurawa ingkang samapta ing gati sawijining diri angasta sakataing pusaka ambyuk angruket nata Indrawati geger madyaning negari Ngastina pasewakan Dalatulaya aja nganti ucul kinaryo sangya para sata Kurawa nalika semanten nganti ora ketingal nata ing Indrawati mengajap arsa ngranjap nata ing dwaraka sangganing para sata Kurawa parandring mangke grayah-grayah staning nata Indrawati nyenggol bidaring Kyai Kesawa ical wujuding nata Indrawati dadi buta sagunung telung gunung pitung gunung ngebai jagat Udek-udek macan duru mbebeda singa bareng apa mbok kira Ratu Indrawati mung tekan semene kekuatane aja maju siji-siji bareng omoro ayo sirnakno aku legane ati geger madyaning negari Ngastina salang tunjang rebut ducung lampahing sangya para sata Kurawa golek papan pendelikan jerih kawan pengamuk ing nata Indrawati ing wujud diyu nganti sundul ngawiyat gedening nata Indrawati kocap ing mapan wonten telengge kedaton nenggih sang Dastarastra tuwin Dewi Gendari thank you.
Bumi kun sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung. Sabaran katulu wukir moyak mayik saking tias paliwur. Dari Gendari kula wonten maring dawuh. Gajeke dina iki anakmu Kurupati nganakake pasatemon karo para sepuh. Inggih. Rambah kaping loro duta pengawaning Pandhawa nanging si Duryudana cukeng adreng kuwi negara Ngastina. Oh, Dari. Lah kok dadi terus gumana musik ana ing atiku lumadining perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Anake Pandhu lumawan anakku ingkang cacahe 100 Dari. Monggo bareng tak eling-eling. Bareng pendak-pendak aku nampa pelaporaning si Senjaya yen to Kurawa regejegan karo Pandhawa ora nate menang. Lah kok jebul rasaku kok aku kok duwe rasa kuwatir. Matobat-tobat kuwatir kados pundi Kakang Adipati? Kuwatir ing atiku nek mengko Kurawa ning Bratayuda kuwi entek ludes keles tanpa sisa. Anakku sing gemrayah cacahe 100 mati kabeh neng peperangan. Sesok piye Dari terusan. Tobat-tobat mestinipun menjenengan sampun ngantos menggalih perkawis ngantos mekaten menika Kakang Adipati. Samangke putra Maduka tasih gesang. Ternyatanipun perang ageng menika derek lumampah lah kok ngantos dumugi semanten anggen Maduka menggalihaken kawontenanipun para sata Kurawa. Usik. Iki swara apa iki? Iki swara apa iki? Kok geger ora karu-karuan kumrusak ora karu-karuan kahyane kono ngene apa iki Ngastina ke Taman Prahara apa piye? Patobat-tobat kula piyambak mboten mangertos, Gusik. Gusik lah kok iki kok bumine obah. Iki kok bumine obah saya banter saya banter iki eneng lindu apa piye Dari kok kaya ngene kanane. Bumi kuncing langit kelap-kelap aton lir kincanging risang mawe gandrung. Kocap kacarito eling-eling sang Dasta Rastra pinaringan cacat cala hina tegese mboten saged nyumurupi gemlaring jagat cacat netra dupi midhanget swara ingkang kumrusak awit pengamukipun yaksa bumi genjot lir ginunjing satemah kininten menawi wonten prahara lindu bumi prakempa parandring sak mangke datan graita dumadakan saka ajring para kawula angesuk bebeteng ing kinarya lenggah sang adipati Dastarata saya rasa pangesuking para kawula miwah sangya para sata Kurawa rubuh kang beteng ngrubuhi sang Dastarastra miwah sang Dewi Gendari dadi lan patine. Oh. Hey, yo. Arepe dhewe Kurawa jiring getih wedi mati Ratu Ngastina mlayu golek papan pendelikan sing dadi punjering negara Ngastina. Luwe becik negara Ngastina tak untal meng ora dadi perkara. Arsa denuntal negari Ngastina dening sang yaksa
kedatusan saking Noto Ndorowati tanggap risangkane kok putra. Aja kaya ngono Kresna. Ora apik nggih, ayo rucak to, rucak to nggih. Song waru doyong pak pong buk bolong kali cude sapa sing gawe aja kok ngestina lah kok jiagat iki tok untal wae kok luwe gedhemu ora umum kaya ngono ingkang dados tok sumbering perkawis negari Ngastina menawi Ngastina kula untal tartemtu mboten badhe wonten kedadosan dumados sing perang ageng Bratayuda ning kita nerak macak nrajang perbatak. Kita miradati marang kodrating Mahanasa, miradati marang kodrating para dewa. Bratayuda kuwi jangkaning dewa, kuwi jangkaning jagat. Lah nek kita ora gelem nglakoni perang gedhe Bratayuda tegese Kresna melu numangkarake angkara murka ana ing jagat iki. Ayo racut, ayo racut. Ayo Kakek. Maliya kaya wingi ngene ora gedene semono kuwi. Lah dadi tontonan ing para kawula. Baliyo kaya nonton Ndorowati duwe nguni Kresna. Nah, ngono kuwi ra apik to. Gedhe-gedhe ki nggo ngopo? Mesti arep wangsulan karang yah keten ngoten ta kowe. Eh, senengane kok sembrono. Kresna kok kaya Petruk. Ora kena ya, Ger. Nggih, pukul. Malah lumadining lakon negara Ngastina iki mau dadi katondo yen to Duryudana mau sejatine cukeng nggone ngukuhi negara Ngastina lan Kendra Prasta. Nggih. Mula ora bakal iso diselaki meneh. Bakal pecah perang donya ing kaping 4 ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Kita balya marang negara Wirata. Tata-tata sanapta ing gati sawijining diri bakal lumadining perang gedhe iki kita menika dadi pujangganing Bratayuda Jaya Binangun Kresna. Enten apa, Mas? Kurawa bubar mawut mboten iso dikukup. Ora sabar tak critake sing dadi ana negara Ngastina. Aduh. Aku iso slamet ki wis seneng kok, Le, Bu Resrawa. Nggih, lha pripun? Ya mau ngareng ngabari karo kowe. Ngabari napa? Mungsuhmu bebuyutan. Lho, sinten? Sawangen kae sing jaga ana ing kereta Jaladara gedhangkrang sila tumpang satriya ing garba ruji Setyaki anggepe dheweke iki ning bumine leluhure apa piye ora gelem medun ora nganggo tata krama kowe butuh ketemu Rusencake apa ora galo wong ning alun-alun negara Ngastina wo bungke Bungke. Ngantuk ya. Weh, temu karo aku iki. Tontang wining samudra anglangut. Oh. Hey!
mancar pandan moncar wong tinon ler kekonang surem sorot etan badan kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiko Setiaki Kakang Burisrawa kanca lawas suwe ora ketemu yo ora tau ketemu we se seneng mendem ora untuk pamujimu wis sawetara wektu iki aku leren wah gumbal sok suci Kowe mbiyen kerep srawung karo aku nganti kerep jotosan karo aku kuwi mergo mung perkara ngombe. Aku jebrene isih. Mergo aku nek ora kisenan kaya ngono kuwi awakku lungkrah. Gandeng kowe karo aku ketemu nang kene, kowe nderekke Kakang Prabu Ndarawati, mumpung Kakang Prabu urung rawuh. Ayo Ndrawina. Ndrawina piye? Enggo sak botol aku. Yo. Sing gedhe pangapuramu Kakang Burisrawa kuwi ora nglakoni. Kowe mbok ora kaya wong anggape. Iki lho, 85%. Yo, iki nggo takeran wae nggo seneng-seneng suwe ora ketemu. Suwe ora ketemu, kowe karo aku yo kowe kangen karo aku kangen karo kowe. Mulai yo. Ayo karo aku seneng-seneng wis ngombe separo aku ngombe separo sing gedhe pangapuramu aku ora iso nglakoni Kakang Burisrawa wah kowe iki tak buka sik oh untukku isih kuat to yo engko aku nek wis ngombe kowe gawe ngombe aku seneng-seneng wae setyake ora kok perkara piye-piye enak tenan iki leh kutuku neng negoro seberang ayo wah ha seger tenan yo ganti kowe aku ora Kakang Burisrawa ngaturake panuwun ora sok suci yo aku wis ora Kakang Burisrawa wah kowe iki ora gereng lho yo lho sidik-sidik nggo guyupi wong nek srawunge ora iso manjing ajur-ajur ora ndek kanca. Yo kake sidik. Ora. Eh anjari kake. Hari seprapat iki. Seprapat iki ming awake panas tok. Aku ora. Kaya jire asine wong jire kowe. Kowe iki dadi senopati ning senopati jireng getih wedi mati nyale jang ngombe ora wani wani perang sak wani wae apa tak takon. Banci kowe. Kowe iki wedok kowe. Ora wani ngombe gunane apa kowe? Ngetokke diadamu kaya ngono. Ngetokke kekuatanmu jang ngombe karo kakane ora gelem. Nek ngono Ratu Ndarawati ngingoni senopati. Senopati sing jireng getih wedi mati. Kakang Burisrawa, suaramu aja kaya ngono. Ayo, Ben. Oh, ayo mentem ana kowe. Sakarep ora piye-piye sakarep wae jire. Kowe wong lanang pepinjungan. Kowe wong lanang pupur mero-mero raimu. Wae! Ayo! Wah, senjaki setan lah. Kepruk botol di asku. Wah, bibiti perkara kowe. Kowe yo.
Kete cepet buyer. Wah, loh. Hal, mati aku. Hal. Wah, loh. Wah, ada. Wancine dipun gelak mangsane digege wancine yen ngono Syadi bakal nyelaki sarta nerjang pewaring Jawata para Paduka. Dimas isih ana pakaran ing kudu ndak rampungake menapa kok ora Bu jroning masewaken ora katon sowaning kadangku yai ing Awangga ke para Paduka. Ayo ditiliki ana ing kedaton ing Awangga kaya ngapa kahanan ing Yai Prabu Karna Basusena. Nanging kula nyuwun Paduka Kanjeng Koko Prabu dadosa paseksen. Paseksen sing kepiye? Benjang menawi tumapaing perang ageng Bratayuda. Tanding kula sampun ngantos kliya. Tandingmu sapa? Tanding kula kedah Kakang Burisrawa. Ya, pun Kakang Neksani Dimas. Kanjeng langit kelap-lapaton lir kencang ing risang mawe gandrung putu Prabu Ndarawati inggih kula ingkang sowan yang persasar kaya kenthel isin mbalwa gabus ku mambang ing sila Kresna piye kabare nggonmu diutus minangka dadi duta pengawakaning para Pandhawa nggih kawuning ngono yang nadyan sampun mboten kirang-kirang yen kula ngrepa dateng Yai Prabu Ngastina parandene cabaring damel Yai Prabu Duryudana kukuh anggenipun cukeng nganggondheli negari Ngastina tuwin Indraprasta sak jajanipun mongko nyatanipun bidhalipun ingkang wayahing Ndarawati menika kinantenan Jawata ingkang dados paseksen badhe lumadosing lampahan mila mboten saged busak malih mboten saged wiradati malih sakmangke sampun katondo pecah perang donya angka sekawan Bratayuda jaya binangun Kanjeng Eyang.
Sapa iki? Rantak-rantak ana wujuding Brahmana nganti nom-noman. Lan setunggiling jejaka ing gagah prideksa mongko wis kelar Duryaswa. Iki sapa? Nyuwun pangapunten sinuwun. Menawi paduka ndangu kaliyan kula, nami kula pun Resi Janadi. Saking pertapan Sukarembe menika anak kula pun Bambang Rawan tuwin kadang kula Kakang Sagutra. Resi Janadi wigatine ngemuti dhateng labetanipun Dewi Kunti lan para Pandhawa anggenipun sampun luwaraken kula sak keluarga saking regemanipun Prabu Baka. Satemah kula mboten saged pejah tuwin gesang kula ngantos dumugi sak mangke menika awit pitulunganipun Dewi Kunti. Lan nalika semanten kula sampun prasapa kaliyan Dewi Kunti tali broto menawi benjang badhe lumados perang ageng Bratayuda kula sak kula warga anak kula Bambang Rawan miwah Kakang Sagutra menika badhe ngiklasaken pejah gesang kula kinarya tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa. Kula sagah dados tumbal kamenanganing para Pandhawa sarana kula kedah pejah dinten sak mangke menika saking astanipun para Pandhawa. Sinuwun Prabu Matswapati Ladala. Jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro Putu Prabu. Wonten dawuh Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring dawuh. Putu Prabu Ndarawati nggih wonten dawuh Eyang. Kabecikaning Pandhawa ingkang mangkene mau ora bisa katondo lan iso didadekake bukti. Nganti ana wong kang pasrah pati urip lila dadi tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa iki mergo saka becik-beciking para Pandhawa. Janaka wonten timbalan aja mbok duwa pancen iki syarat srana wong bakal nglakoni peperangan. Baka Prabu Ndarawati kados pundi? Janaka ngendikane yang wing Wirata estokno. Kula mboten badhe wentala mejahi dhateng tiyang ingkang tanpa dosa. Iki dadi sarana Resi Janadi, Bambang Rawan lan Sagutra iki wis saguh sarta ikhlas yen Pandhawa duwa malah ora prayoga lho kedadeane. Nanging kula mboten mentala pentangan gendhewane srana mungkur aja mespadake Resi Janadi sak keluargane. Den anak kula pun Bambang Rawan miwah kadang kula pun Sagutra sampun minggah wonten pepanggungan sampun salin busana ingkang sarwa cita tegesipun sampun lila prapteng lalis kangge tumbal kamenanganing para Pandhawa. Namung nuwun sewu menawi sak mangke kula sampun saged sowan dhateng Kayuwangan sowan para Jawata mugi keparenga paduka Raden paring dawuh menapa ing kedah kula lantaraken Raden Resi Janadi. Matura marang para dewa yen to Pandhawa kudu ngukup kemenangan lan Pandhawa aja nganti ana ing kenggotang siji wayo aja nganti ana ing kapupuh ana ing Bratayuda. Ngestakaken dawuh Raden. Sinartan tingkem netrane datan mas paosaken lesan. Sang Arjuna nglepasaken pusaka natas dadaning Resi Janadi Bambang Rawan tuwin Sang Sagutra. Satemah sirna. Sirna margolayu sukma manjing Kayuwangan. Mulat nata Ndarawati Arjuna.
moro remangus wong ngambrengeng kati karunaning kasuwase si Adi mau kaya sak pejagung karo Resi Janadi sadiringipun kula nguntapaken sukmanipun Resi Janadi wonten kayuwangan Resi Janadi paring dawuh kalian kula lho matur karo Janaka kasinggihan aturing Resi Janadi piye menapa ing kedah kula aturaken dening para Jawata jumbuh kalian menapa ing dipun kersakaken dening para Pandhawa Resi Janadi aku njaluk Pandhawa menang jroning Bratayuda sarta Pandhawa Jagodhang aja ana salah siji ingkang tekaning pati jroning Bratayuda welah dalah mung kuwi namung menika kosek to lah anak-anakmu piye opo abu bon ah iki lenggah iki Mboten kok Ndara Janaka lali niku mboten. Mboten kok Ndara Janaka kesupen niku ora. Ning pancen kodrating dewa kudu kaya ngene. Mula nadyan to dieling-eling saka Wirata tekan mriki niku pancen ya wis kudu kaya ngono lho lakone. Pun mboten sah digetuni. Mboten sah digetuni Ndara Kresna ampun paring pangandikan sing mboten-mboten. Niki ngibarate geni nedeng murup lho. Ingkang rayi Ndara Werkudara ya nedeng murup. Ampun dipateni urupe atine supaya nggone jumangkah teng pabaratan niku kanthi madhep manteping tekad mangrurah satru murka. Inggih menika para Sata Kurawa. Iya Kakang Semar nggih. Lek perlu ditetangi penggalihe. Ditetangi penggalih merga nggih namung satriya kalih menika ingkang menikmangke dados cagak tuwakipun para satriya satriya ingkang manunggal kalian para Pandhawa ingkang badhe mangrurah satru murka mbasmi angkara murka satemah jagat menika mbabar donya ingkang kebak katentreman karukunan lan kabagyan sinuwun Ndara Wali. Janur gunung kadingaren Adipati kersa rawuh ana ing Sukalima. Padha kanthi harjo sak tindake Adipati Harya Sengkuni rawuh ana ing pertapan Sukalima kene di. Adipati Harya Sengkuni. Iya ya Kakang Durna. Tansah winantu ing Suka Basuki praptaku ning Sukalima niring sambikala. Aku ngaturake pudya pangastawaku wae katur ngersaning Kakang Prembaning Sukalima. Oh iya tak tampa Dik Patih tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana ya Di. Ya nak gegem dadiake jimat. Sapa ingkang minangka dadi rawangmu? Rawuh ana ing pertapan Sukalima. Aku mung ijen wondene ingkang kepareng nderekake ya ming anak-anakku para Sata Kurawa. Lho,
Lah kok ora mbok aturi supaya munggah ana ing pertapan Sukolimo jere kene kuwi papan pasinaoning para Kurawa. Kene kuwi papan pamulanganing para Sata Kurawa. Kena ngapa kok dadak mbok papanake ana ing pelataran pertapaning Sukolimo? Mengko ndak malah ngewu-ewu nggonku bakal rembukan karo Kakang Penemban Durna. Mergo sampeyan ngerti dhewe, solah slagane para Sata Kurawa. Watak wantuning Kurawa kuwi rak keladuk wani kurang geduga. Monggo akeh-akeh padha ninggal tata krama, padha ninggal unggah ungguh. Mengko ndak malah pating cruwet kaya bedet sewu menebo pategalan jroning pertapan Sukolimo. Mula ora ana ing kendhak keparengake nderekke sowan ning pecrabakan pertapan kene, Kakang. Oh ya wis. Ya wis nek kaya ngono ya wis prayoga. Malah iso manteng gone awake dhewe mengko bisa rembugan. Jumbo kalau ana apa ingkang bakal mbok aturake marang ngangres. Ana ing ngarsaku Dipati. Iya, Kakang Penemban Durna. Nuwun sewu, Rekina Mati. Ing abdi puno satama keparang kula ngaturaken sembah. Pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandham padha paduka. Gusti kula ing kepatihan kloso jener. Iya ya satama. Sira atur bekti kelawan aku wis ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Lha pundi nggo jimat paripih. Dayana ning kasantosan. Paring pangestu paduka Gusti Ploso Jenar amawakono kabagyaning gesang kula Gusti Patih Haryo Sengkuni. Sawise santata nggone Dik Patih rawuh ana ing percabakan pertapan kene, asa ingkang dadi napas katon wis sasat ingkang dadi riwe. Yen mbok keparengake aku tak nyuwun dawuh ya Di. Rawuh wonten ing pertapan Sukolimo kene apa pancen saka kersane Adipati Sengkuni pribadi? Apa pancen sira kuwi diutus dening anak Prabu Duryudana? Ingkang sepisan aku ngaturake sira sepira keluputanku nyuwun pangaksama ya Kakang. Sowan kowe iki ora saka kok pribadiku dhewe. Nanging aku sowan iki pancen diutus dening anak Prabu Duryudana ing Ngastina. Lho. Ana apa Dipati? Lah kok dadi anak Prabu Ngastina utusan lawan Adipati Haryo Sengkuni supaya rawuh ana ing pertapan Sukolimo? Apa aku nandang keluputan tumraping negara Ngastina? Yen to pancen Begawan Durna kuwi nandang luput tumrap negara Ngastina, dosa apa ing bakal ndak sandang? Aku ora bakal selak. Nanging yen to rawuh Adipati Haryo Sengkuni kuwi bakal paring kanugrahan saka anak Prabu Ngastina marang Begawan Durna. Terus aku tak takon karo sampeyan labuhan apa sing wis tak tindakake tumrap negara Ngastina. Aja kaduk ati kajron penampa. Yektene praptaku ning Sukolimo kene ora kok bakal paring dedukan kelawan Kakang Penemban Durna. Kuwi bakal wis babar pisan ora. Uga ora bakal paring kanugrahan saka anak Prabu Ngastina marang Kakang Penemban Durna. Kuwi ya ora. Lho, lah wigatine apa? Ana sewiji-wiji ingkang dingendikake dening anak Prabu Ngastina ingkang bakal katur marang Kakang Penemban Durna. Lho, mestine cukup nimbali Begawan Durna sowan ana negara Ngastina. Jeraku iki nayaka negara Ngastina. Aku kuwi punggawa negara Ngastina. Samangsa-mangsa dikersake sowan ora bakal badal dawuh ing anak Prabu Ngastina. Lah kok dadi Adipati Haryo Sengkuni ingkang raya-raya rawuh ana ing Sukolimo kok beda lan adat ingkang wis? Aku dhewe durung ngerti ning sing wigati aku tak ngaturake apa kang dadi wigatiku diutus dening anak Prabu Ngastina. Kene-kene Dipati rada maju kene. Aja nganti duna dungkap kok bakal nampa pengendikane anak Prabu Ngastina lumantar Adipati Haryo Sengkuni Di. Adi sungkene ing plasa jenar. Hanjrah ingkang buswitorum. Kasiliring samirana mri. Sekar gadung kongas kandanyo Oh
raras renaning driya. Sejatine ngene ya Kakang. Prabaku ning Sukalima iki nyambung ngendikane anak Prabu Ngestina. Kakang Penemban Durna ngerti dhewe. Pendak-pendak Ngestina ngadani pasewakan, pendak-pendak Ngestina ngadani pepanggihan ana ing marapatan negara Ngestina. Sing dirembug ora ana lek kejaba mung matine para Pandhawa. Lan ngerti ya, nganti tekan dina iki penggali anak Prabu Duryudana kuwi ora tentrem, ora jenjem lan ora kepenak nggone dados dadi nalindra ning negara Ngastina merga Pandhawa isih urip ana ing alam padhang. Mula tumuli aku didhawuhi dening anak Prabu Ngastina ngelingi yen to Pandhawa kuwi murid sampeyan, Kurawa kuwi ya murid Sukalima. Mesthi wae Kakang Penemban Durna minangka dadi guruning Pandhawa kuwi sak tenane. Upama sampeyan kuwi gelem jujur, mestine Kakang Penemban Durna kuwi ngerti karo pengapesaning Pandhawa. Lah, gandheng ingkang dijongko dening anak Prabu Ngastina kuwi patine Pandhawa. Kakang Penemban Durna saiki disuwun supaya ngatonake dharma bektine marang Nalindra Ngastina lan tresnane marang negara Ngastina lan minangka dadi nayaka lan punggawa. Sampeyan didhawuhi supaya ngendikake pengapesaning Pandhawa kuwi janjane menyang endi. Yen Kakang Penemban Durna wis paring dawuh, mengko sing makarya utawa sing bakal tumandang para sata Kurawa, Kakang Penemban Durna cukup paring pangandikan wae. Merga aku ngerti, sampeyan kuwi brahmana, sampeyan kuwi guru. Ora ana jamak lumareng ngatasé guru kok mentala karo siswane. Jaga marang asmaning Kakang Penemban Durna supaya tetep arum mangambar. Aja nganti kelepetan dedusan merga saka anggone Kakang Penemban Durna bakal paring pepati lawan Pandhawa. Cukup Kurawa sing tumandang ning Kakang tak aturi jujur. Janjane pengapesaning Pandhawa kuwi menyang endi lan sapa? Wis, kuwi sing dadi sedyaning Patih Sengkuni sowan nang Sukalima. Saiki tak suwun Kakang Penemban Durna paring dawuh kelawan aku, mengko yen wis cetha dawuh Kakang Penemban Durna bakal tak aturake anak Prabu Ngastina. Sampeyan iso ngaturake kringkianing Pandhawa wae tak kira wis dadi bombong bungah penggalih anak Prabu Ngastina kok Kakang Penemban Durna. Tos waluh gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Oh, lah ora ngimpi apa-apa kok dadi lelakonku kaya ngene ya Dik Patih. Kok sampeyan dadak paring pangandikan kaya ngoten? Lho, mestine ngoten. Upama kula menika dipun dawuhi munggah gunung yen perlu njegur segara. Upama Begawan Durna menika dipun dawuhi supaya manjing telenging geni sing murup, kula ora bakal wegah, kula saguh. Wonten menika ingkang dawuh inggih menika anak Prabu Ngastina. Neng sarang sampeyan nika paring dawuh ya di panjenengan ngendikake piye to kringkianing para Pandhawa. Oh jujur wae mak tratap ati ning Begawan Durna, mak tratap atiku. Merga saka rumangsaku kuwi dudu pegaweanku, kuwi dudu ingin dadi kewajibaning Begawan Durna. Oh sik to. Kok sampeyan iso ngendika dudu pegawean sampeyan? Pegawean kula niku mung mulang para Kurawa lan mulang para Pandhawa. Kula menika guru, jarwa dosoke guru menika iso digugulan ditiru. Sawene ilmu ingkang kula duweni sing tak duweni tak paringake marang Pandhawa lan Kurawa. Wewangsaning kawruh sing wigati lan sing migunani tumraping urip tak paringake marang Pandhawa lan Kurawa. Lah kok dadi Durna kok kon mateni karo murid e dhewe menika piye to Dik Patih? Kula le arep nglakoni pripun? Sampeyan mboten kudu mateni Pandhawa. Ming ngaturake keringkiane, lak ming cukup to. Kepenak kok Kakang. Ora san dadak digawe repot, ora san dadak digawe angel.
sampeyan ngendika yen Pandhawa kuwi matine dingenekke utawa dingonokke. Niku mengke sing mangkat makarya aku kalih Kurawa, mboten sah sampeyan sing kudu magang karya. Sampeyan mengendikake seranane Pandhawa mati niku piye? Lho, perkara kula meng ngomong ning niku dadi jalaran mati ning para Pandhawa. Niku embane kaya dene, kula menika ora mangan nangkane ning gabul pulute. Tegese kula ora tumindak, ning kula nyandang dosane. Niku mboten apik, Depate. Wis to, sakniki ora sang rembug perkara apik karo Wala. Apik karo Wala niku wis ana ket biyen dereng sampeyan wonten ing alam padang niku donya niku entene ming werna loro. Apik Wala bener luput padang peteng bejo cilaka pun ngoten mawon. Saiki kok dadak rembug perkara apik karo Wala. Sampeyan mangendikake pripun carane? Niki mboten rampung dinggo lole-lole. Niki sampean mang paring pangandikan nek ming lola-lole ngonten niku mengke ngentek-entekke wektu. Kula kudu piye, Depate? Sampean mang paring pangandikan. Nek kula ora gelem ngandhakake kriyaning para Pandhawa, tegese Kakang Perembahan Durna le Meru Ngestina menika ming lair batine sampean ngrangkul Pandhawa. Niku bakal dadi dukaning anak Prabu Ngestina. Ning nek kula ngandhakake kriyaning Pandhawa nika Nun sewu lho, Di. Amit lho. Kula kok cengkah karo ati kula dhewe. Cengkah perkara piye? Pandhawa niku siswa kula. Mongko siswa menika kula rangkul kaya dene anak kula dhewe. Kaya dene anak kula dhewe. Kula tresnani. Lah kok dadi kula ajeng mentala ngandhakake kringkaning para Pandhawa. Niku ora padha karo kula niku wong sing ora duwe rasa kamanungsan. Jaman saniki kok ngrembug rasa kamanungsan. Pun to. Saniki niku akeh menungsa sing kelangan rasa kamanungsan ning satu kewan malah kewalik duwe rasa kamanungsan menika pirang-pirang. Pun sampeyan saniki mengendika, kringyaning Pandhawa niku teng pundi? Ning nek sampeyan boten purung paring pangandikan, kula tak wangsul teng Ngestina, kula tak bali teng Ngestina apa sing enten teng Sukalima niki arep kula aturke dening Sinuwun Prabu Ngestina. Tertentu panjenengan entuk duka gedhe-gedhene sampeyan bakal nampa pidana saka anak Prabu Ngestina. Lole-lole meneh. Astaka Swala. Nah, mbok ganti. Sila berdoba swalu gimbol sumaranti sumaranti hawela hawela. Nah, mbangane lole mbok hawela. Kok mengelola lole. Dadi suduk gunting tatu loro. Acetra. Nek diingkupke ya ming siji tatune. Oh iya. Nggih, Depate ya. Pun kula akoni. Kula rumangsa iso mukti ngawi banya Krawati mbau denda kaya ngeten iki. Kaya ngene sing kula rasake babagan derajat pangkat bondo donya Sukalima ora kurang niku saka peparing anak Prabu Ngestina. Kula nek nganti kula menika nyelaki dawuhing anak Prabu Ngestina, terus Durna niku pancen wong sing ora ngerti rasa matur nuwun karo sing peparing kalian kula. Nah, rak ngoten. Tegese kula wis ayem sik. Le diutus dening anak Prabu Ngestina niku kula entuk gawe pun mangendikake kringyane Pandhawa niku enten dumunung enten sinten Puntadewa apa Werkudara apa Janaka apa kembar. Nek miturut kula kringyaning Pandhawa menika nuwun sewu mboten wonten Dek Pati. Seta. Kok mbon ora ana pripun? Lho, nyatane ora ana, dijukuk saka pundi mawon? Cobi. Dernyatanipun nuwun sewu. Pandhawa menika urip ning alam padang menika ndarmakaken gesangipun kagem kesaenan. Tetulung marang sak pepadhaning urip sing ditindakake dina-dina karo Puntadewa sakadang anak kula para Pandhawa menika namung dedana dhateng sesaminipun agesang. Paring sandhang wong kawudan, paring teken wong kalunyon, paring payung wong kudanan, mongko tanpa pamrih. Jagat menika ngantos keberbeken ngantos kumandhange dhateng para Pandhawa. Donya menika nganti keberbeken ngumandhange para Pandhawa. Yen para ratu padha keputangan budi merga negarane tautate dislametke dening para Pandhawa. Yen para brahmana padha tresna kalian para Pandhawa merga Pandhawa menika tabri wirid, tabri sinau, tabri manembah babakan ulah kapitadosan utawi kapercayan. Nggih. Nek wong Karang Pradesan menika tresna karo para Pandhawa, menika merga Pandhawa menika tansah memulang olah tetanen dhateng wong Karang Pradesan wekasan menawi wancinipun panen tuwuh matikel tikel asilipun wekasan sami kepotangan budi kalian para Pandhawa saniki arep dijoko saka ngendi arep digayuh patine saka ngendi cobi mang gagas
nuwun sewu lho Di, wong apik niku akeh sing tresna. Mula nek ana nganti ana wong bakal jongko, alane wong apik niku nuwun sewu mesti dikabarake karo sing bakal dijongko patine niku wau. Mula nek cara kula sampeyan arep jongko patine para Pandhawa niku aja kandha sapa-sapa, merga ketoke wong niku mungsuhi karo para Pandhawa. Nek jebul keputangan bundi karo para Pandhawa, wekasan ngerti nek sampeyan bakal mateni para Pandhawa terus dilaporke karo wong niku wau. Lah konangan, wekasan Pandhawa wis toto-toto samapta ganti sawe gawe diri. Gawe tameng supaya ora iso dikrenah patine. Lho niku nggih mboten? Sampeyan niku nuwun sewu arep mateni Pandhawa kok dadak omong kono-kono akar mateni Pandhawa. Ha konangan. Nek kira-kira arep gawe tumindak Allah menika aja omong-omong, meneng mawon terus dijongkok karo sing ajeng di krenah sintrakane niku mboten sah diomongke karo wong kono-kono. Ning mboten wong Kurawa niku watake umuk, Kurawa niku watake sombong, Kurawa niku anake sesongaran. Nek arep duwe gawe, arep jongko gegayuhan mesti dikandak karo wong kono-kono. Men dikira wong gumendhung, men dikira wong wae lok. Nggih. Nggih pripun? Kandhane kok nggih. Terus saniki kula tak takon. Pun ngeten mawon, nek Pandhawa 5 niku ora ana ringkihe, sakniki kula tak takon, Puntadewa niku ringkihe wonten pundi? Mboten wonten kringkihane Puntadewa. Mergo Puntadewa niku jenenge wis Puntadewa. Punta menika luhur, dewa niku wis ngarani. Keluhurane Puntadewa niku ngungkuli para Jawata. Mergo tumindake apik. Nggih ta? Tumindake bener, tumindake becik. Ngaten. Sapa sing ora keputangan budi karo Puntadewa? Mula Puntadewa niku nuwun sewu, klebu sawijining ratu sing disebut getihe putih. Mergo saka sucine lahir lan batine. Ati lati makarti nyawiji menika Puntadewa. Aja kok bondo donyane dijaluk karo wong liya. Nuwun sewu, nadyan derajat pangkat kanalendran dijaluk karo wong liya, Puntadewa ikhlas. Aja kok derajat pangkate Drupadi bojone dijaluk wong liya diwenehke kok. Aja kok bojone Pati uripe dijaluk karo wong liya diwenehke. Niku Puntadewa. Mula ora ana wong sing sucine ngungkuli Puntadewa. Nika nek pun nesu medeni. Nika gadah wujuding kalung sinebut kalung robyong. Nika nek kalunge nganti di senggol kali Puntadewa, nika dadi brahala gedhe banget niku sing pengguri sampeyan niku. Nek ming ngemplok sirah sampeyane pisan. Nggih. Mengkaya sate kere. Puntadewa Werkudara. Werkudara ya ora duwe kelingan. Werkudara ya ora duwe kriyan. Niku arep wong ngagal growal, growal ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso unggah-ungguh, ora iso tata krama. Ning sapa satra sing tau ketemu karo dewane dhewe? Mung Werkudara. Saka sapa? Saka. Ya. Percaya aku. Lho, ngelmu kasampurnan ngawruh panunggal, sastra cetha paripurna ing wangsit, sastra jendra pangruwating diyu menika Werkudara kagungan. Arep wong gedhe dhuwur kaya ngono kae, wong kasar kaya ngono kae, ning kok iki nyebutake atine ngrawit ngungkuli jejaroting asem. Mula atine lembut niku Werkudara. Tur kagaduhan kekuatan ingkang gegilani. Sapa ta sing arwani karo Werkudara? Kurawa 100 niku mlumpuk kabeh genjot karo Werkudara. Nek ra mutar mbok kula delok wonge. Janaka. Janaka saya meneh niku lalangi jagat lancuring bawana. Lha matene Janaka ajeng cara pripun? Ajeng mangpateni, ajeng mangobong. Dewane geni niku mara tuane Janaka. Ngerti mantune mati diobong duripke meneh. Ajeng mangpateni cemplungke segara, dewaning segara niku maratuwane Janaka. Ajeng mangpateni mang pendhem, dewaning bumi maratuwane Janaka. Mudhar ora kowe. Susah to pikiran sampeyan? Nggih. Angel nggih. Angel, mulo rasa digarap. Senengane kok. Ning nek liyane Pandhawa niku apa ya ana sing mbebetengi Pandhawa? Lho, wonten Dipati, wonten. Sapa? Siji Natandrawati, loro Semar Badranaya. Sapa sing arep ngungkuli kekuatane Natandrawati? Menika panjalmaning Wisnu, dewa sing tukang nentrepke jagat, dewa sing tukang ngandum kabagyan. Niku Bathara Wisnu manjalma sajuga angkaning Natandrawati. Mula Natandrawati menika nuwun sewu. Menika angel dijangka kringkianipun Natandrawati. Merga lantip panggraitane, panjenengane iso weruh lelakon sing dheweke ora ngerti, panjenengane iso weruh lelakon sing bakal kelakon.
panjenengan ajeng jangka pati ning Nata Darawati wis pirsa dhisik. Lho, sengkune kok kurawane arep mateni karo aku. Utusan karo wong-wong supaya nyegat laku sampean. Angel dijangka Dewate. Sulit-sulit. Sulit niku. Asu jengkelit. Angel-angel. Nggih. Nggih. Terus sijine liyane Nata Darawati Senar, Semar. Semar. Kula kok ketontok Pak Duko kalau pidhato nggih mling samling se opo. Sumambrah. Sumambrah. Wong pidhato kok digatekke lho. Semar Badranaya. Lho, Semar menika arep apa midrajate ngaceplek wong loro saudha telu saurupan. Mung wong batur saumpamane. Ning Semar niku kekuatane ngedapi-dapi. Mula akeh sing padha nyebut pusaka bisa kandha jimat sing bisa ngucap niku Semar Badranaya. Jaman rumiyin Semar arep diboyong dening sinten kemawon. Saking negari Pancawati kepengin boyong ora iso, saking negari Gustina kepengin boyong ora iso. Tumuli Semar nemtokake urip enten negari Ngamarta. Lah, wiwit dinten menika Pandhawa tansah luput senjata tawa tegesipun dipun jangka patinipun dhateng sinten kemawon boten saged kasempatan menika awit kekiyatanipun Semar Badranaya. Nah, mula nek arep kepengin mateni Pandhawa, niku nuwun sewu, kudu iso nyingkirke Semar kali Kresna. Niku bakale dadi srana patining para Pandhawa. Terus carane nyingkirke pripun? Kon pindah kontrakan. Mboten, maksude nyingkirke niku, nyingkirke niku dipateni. Patih kok lambat banget iki. Oh, dipateni nggih. Mang ngomong, golek saklare ngono, mang ngomong nggih, Pun. Menungso sing kudu dipateni. Nggih, ya kuwi Semar kalih Kresna. Pun niku mawon. Nek niku iso dipateni kula iso nemtokke Pandhawa niku bakal ringkih. Wong ringkih niku bakal gampang diperjaya. Ning nek Semar karo Kresna niku tesih meger-meger. Tesih cetha pocapane, cetha panyawange nggone nyawang glaring jagat esmer bulan. Wah, taunono windanana. Nadan dijangka kaya ngapa bebasan sampean njaluk bantuaning dewa. Mboten iso bagi patining para Pandhawa Dipati Sengkuni. Sigra-sigra yen premana kanca sigra ngrakit nawang sesangka nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katri kumulung mangrembak ing wadya ong ong urdo kura reka kiri kiri pro nanggono magawi ogelar ong demat ganing cerabahan pertapaning Soko Lima nalika semanten samya kendel sangya para santrik manguyu jejanggan ingkang samya mangarsa mengersaning sang Begawan Durna awit kaperbalan pangedikaning sang paning pinandita ing Soko Lima dah nyuwang Durna nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujarwan ganten para dujar wangerca nang durung abang itu durung manding dasaring pertolo kasaru geger jabaning pertapan samya alok yen pertapan Soko Lima ana daya nenggih pono kawaning Pandhawa ora giling kuwi ora Semar Badrana kuwi ora Bagong nyerpepeh nyerpepeh pindha sapa metarangan. Come on.
mendalon toto trap silaniro. Cuma kena stani rokale stani rokale pisan yang nganti koma kawe obronto Andika magawe obronto selalu gembol manyar-manyar duneng dungkul wana tadi alas-alas tadi wana Dek Pante beripun gawe kaget hati kula tak kira ana cantrik ingkang sowan lah iki orang pangling rak Bagong lho Dek Pante weh ladara iki kok aneh temen ing atase Bagong kok sowan neng Soko Lima neng hati-hati lho Kang Bagong kuwi wong dugal kewarisan kuwi anake Semar. Mula nek nganti mengko Kakang kuwi klera-kleru le paring pangandikan gedene nyocok atine Bagong, oh aja takon dosa. Bocah kuwi arepa kaya ngono nek nesu girani lho Kang. Mula tak gawe ati-ati ya Di. Iya sing ati-ati wigatine apa? Gek timbalana kae kok malah merem-merem kok malah turu bocah kuwi. Ana kaman Bagong gawe kaget atiku dene kowe sowan ana ing Soko Lima janur gunung ngadi ngarep monggo adat sabene kowe kuwi ora nate sowan ana ing Soko Lima Bagong kowe padha raja sak praptamu ana kawan pengestunipun Penemban Durna tansah winantu ing kabagyan sowan kula tebih saking Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah semung kemeng pangabekti kula kunjuk. Oh iya iya tak tampa tak tampa pengestu ku tampan ana ya Bagong kula pundi nggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Oh Dipati sajake lodo lerem atine kok basane ya genep tata kramane ya unggah ungguhe iki lak lagi pertama nggo saya suwe ya saya sakarepe dhewe aku kuwi kulina karo Bagong Bagong padha rejo sak praptamu. Pate sesuki. Lah ra tenan. Sengguna lali e. Sengkune. Winantu ing kabagyan sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah. Pangabekti kula konjur kene Pate. Iya iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat. Bagong padha rejo sak praptamu. Ndara satama? Ya. Wilujeng Ndara bekti kula kunjuk. Iya, pangestuku tampanana. Nggih. Keng ibu pundi? Hus. Ngandel ora. Wis. Meng kepeng kangen e. Tau tak nggo balapan jaran e. Wis, ngandel ora. Oh, Bagong kowe aja kebangetan ya, Bagong. Iki mapan ana ing Soko Lima. Mula kowe kudu nganggo tata krama. Mekaten nggih Penemban. Kowe ana wigati apa? Apa sok wigati saka karepmu dhewe apa diutus karo bapakmu Semar? Sowan ana ing pertampan Soko Lima lah kok dadi mengijen tanpa ruang. Nuwun sewu Penemban. Kepareng kula nglairaken dhateng gegembolaning ati kula. Lho, lah kok dadak sowan menyang Soko Lima? Apa ora pantes kowe sowan menyang negara Ngamarta? Niki pancen pun dadi lenging ati kula. Kula kepengin sowan wonten ing pertampan Soko Lima. Awet kula ngertos Penemban Durna mriya mujudaken satunggiling guru maha guru
ingkang saestu lantep panggraitane. Sedaya sami mestani nek durna niku ala, durna niku elek, niku jane ora nyata, ming fakta. Anu napa? Niku ming napa jare kabar burung sing boten wonten nyatane. Ning tumrap kula Begawan Durna menika satunggiling pandhita ingkang lantep panggraitane tur tresna dhateng siswa-siswanipun. Buktinipun Ndara-ndara kula Pandhawa nalika alit dereng saged napa-napa panjenengan kula wentah dados siswa Sukalima saniki sami lantep panggraitane dados pitataning satriya punjer-punjering para sinatriya. Piye iki mau? Kok turah omong-omongan. Kalimate wis kentekane. Mula kula pitados nek Begawan Durna niku pancen satriya linuhung. Linuhur. Linuwe. Ndara Janaka saniki dadi wong sing pinter manah. Nggih to? Beberapa kejuaraan. Disabet semua pialanya niku awit panggulawentah sampean. Iya pancen Janaka kene mulang manah aku. Terus saniki Ndara Werkudara. Ndara Werkudara duk nalika pados banyu degan banyu suci Perwitasari ya tirta pawitra mahning suci niku sampean sing maringi. Jaman golek ngelmu kasampurnan kawruh panunggal. Sastra patri cetak. Sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendra hayuning rat pangruwating ndiyu. Niku sampean nggih peparing. Terus sampean didhawuhi supaya nyemplung wonten ing samudra. Ndara Werkudara nurut kalih dawuh Begawan Durna, wekasan ketemu kalih Dewa Ruci, terus paring tirta pawitra maning suci. Kaya ngoten kok wong do ngandani nek Begawan Durna niku elek. Eleke nggon ngendi kula tak takon. Asline sampean iku suci. Asline sampean iku pendhita asli, mboten kok pendhita mbiyeh-mbiyeh kaya sing kondang sak niki niku. Wah, Dik Pati mangru kok kene niku bakong iso njunjuk derajat kula. Menggerien to? Menggerien. Ampun bombong atine sik, ken neruske ature ken neruske. Terus wigatine kaya apa? Nah. Sowan kula mriki menika penemban. Kula menika estunipun nggadahi raos susah ing batos. Merga kawontenan dusun kula menika sampun boten kanten-kantenan. Kawontenan desa kula, desane Bapak Karang Kadempel menika sakmenika sampun boten tentrem, sampun boten ayem, sampun boten rukun. Langkung-langkung wonten menyebarnya nggih menika gosip virus corona. Niku membuat resah para penduduk desa, wekasan wis pokoke padha nungsang puyang gudel bingung. Gregeten kula tuku daya jumbangane corona. Nyandel ora, saya suwe ra saya ora cetha to. Kok sik Bagong kuwi aja ngawu gawar-ngawur. Terus piye? Nah, terus kula niku jane kepengin bangun desa. Bangun desa kula supaya pulih. Wong niku padha ngerti marang ketentreman, ngerti marang kerukunan lan ampun gampang disok-sok karo napa niku pawarta sing saya gawe memedi tumraping para kawula. Srana kula kepengin bangun desa. Ning kula ngertos, wong ajeng bangun desa niku mboten mung agalan tok, tegese ora mung kekuatan lahir tok. Ning muga kekuatan batin. Nah, mula saking menika dinten menika menemban kemarang mboten kemarang kula badhe suwita dados siswa panjenengan. Kula dados cantrik panjenengan lan mugia paduka Sang Maha Guru kula. Keparenga maring ana wejangan ngelmu kekuataning batin tumraping kula, menapa kekuatan batin kedah kula upaya wonten pundi papanipun. Kula pitados kalian Penemban Durna. Napa sakrep pengendikaning Penemban Durna badhe kula nut, kula badhe ngestokaken dawuh. Cekap semanten atur kula nawi wonten lepatipun anggen kula ngunjuk atur kiranging parama sastra lan kiranging basa diagung pangasami wekdal kula aturaken dhateng Bapak Pranatacara mantur sembahyang. Piye, Kang? Oh, mangkeriyen Dipati, mangkeriyen.
Niki wonten srana ning sampean mang meneng mawon. Oh nggih. Lho, kok sik Bagong? Lah musuhe to karo Begawan Durna kuwi apa lahir batin? Serius. Lahir batin. Bumi langit dadi paseksen. Menawi ngantos kula mangke niku antaraning ati lan lati kali ati ora nyawiji sampean mangesotke kula. Mangsotke Bagong kere sak lawase. Kula kinten ket biyen kula nggih pun kere. Yen pancen kowe lahir batin bakal tak udaneni. Jer nyatane yen pancen Begawan Durna kuwi nampa siswa ora milah-milahke siswa sing duwe derajat pangkat, siswa sing sugih apa sing miskin, nanging bakal tak tampa lahir batin nggon Muswita karo aku. Estu penemban, tenan Bagong. Pola nyenengake matur sembah nuwun. Nika kula nggawa gula teh. Oh iya iya. Menika diaturke sakniki napa mengke? Mengko wae gampang. Nggih. Engko ndak kowe kabotan. Wenting kok. Wong mung seprapat-seprapat. Oh iya wis ora apa-apa, tak tampa wong kuwi jenenge tresnane murid karo siswa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah ingkang salajengipun kula nyuwun dawuh. Kula badhe kaparingan menapa dinten samangke kula nyuwun pangandikanipun Begawan Durna. Oh, Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Iki mau aku karo Adipati Harya Sengkuni kuwi nedeng ngrembug bab impen. Lho. Ngimpi? Iya. Sampeyan ngimpi ngapa? Ditiliki teng 1001 malam mawon. Mengke teng riko menawi impenipun kembang menika loro menawi godhong menika tiga lajeng dipun wolak-walik mawon. Panjen bocahne wis tupindake elek iki kaya ngono kuwi. Aku ngimpi, iki aku ngimpi yen to kowe kuwi mangku Sang Hyang Rembulan, Bagong. Weh. Tegese napa niku? Kowe bakal entuk kanugrahan sing gedhe, kowe bakal entuk kabejan sing gedhe. Lan apa yang mbok aturake mau mbok menawa jumbuh karo impenku, nggonmu bakal dadi panutaning para kawula sak padukan Karang Kadempel nggone bakal mbok bangun mau. Sayekti iki mengko mbok menawa dadi srana kasembataning sediamu Bagong. Wah, jan tepat. Ora ana klerune. Ndekno Pandhawa kuwi ya akeh pendhita-pendhita sepuh. Begawan Nabiyasa. Kae ya pinter, ning aku ketoke ora srek. Suwita karo Begawan Nabiyasa kae. Terlalu halus. Aku golek pendhita sing kira-kira sok halus sok kasar. Ya gelem tumindak elek, ya gelem tumindak apik. Kok kayane cocok Penemban Durna. Iya, iya, Bagong. Heeh. Matur sembah nuwun Penemban. Lajeng impenipun menapa? Lah, iki mau sejatine aku mung bakal paring pangandikan kelawan kowe. Nggih. Kemaringipun paring pangandikan menapa? Kowe tak kandhani ya. Bakal kelakon penjangkamu, bakal kelakon nggonmu bakal kedunungan sarta bisa mbangun desa. Waton kowe bisa ngupaya kang aran kayu kastuba mulya. Kayu kastuba mulya. Iya. Kowe dadi srana syarat wangunaning desa ing kemapan ana ing panggonanmu. Yen kowe bisa nggayuh kayu kastuba mulya, oh, mbok menawa kowe bisa sak traju sak babak karo Raden Werkudara, siswaku duk nalika semana. Le madosi teng pundi niku? Ini toko kayu do enten mboten nggih. Nek kayu kastuba mulya kuwi dudu kayu sak lumrahe. Ning kayu kuwi kayu duweni daya, kayu kuwi duweni kekuatan, kayu kuwi kayu sing malati. Sarta kayu ing saben wong ora duweni, ya kuwi kayu kastuba mulya. Terus anggenipun ngupati wonten pundi? Nah, kowe tak kandhani. Kayu kastuba mulya kuwi papane ana